Siji Uma DKT warga Desa Babakan, Kecamatan Ciwaringin, Kabupaten Cirebon ambruk pas Jumat wingi, pas dilanda udan gede lan dibarengi angin kenceng. Wong kang duwe uma, Suhana ngomong deweke beli weru lamun umahe kang lokasi ening blok gondang manis kun wis runtuh. Pasale pas kejadian, deweke lagi tugas masak ning ponpes Asanusia. Lui-lui Suhana nembe weru pas awane. Deweke bersyukur ambruke uma beli nimpa anake kang lagi turun ning kamar tengah. Sementara kun ku Desa Babakan Syatori ninjau langsung ning lokasi kejadian. Deweke nyampe akan selama seminggu terakhir kian intensitas udan lumayan tinggi. Deweke ngimbau ning masyarakat ambil luwi waspada lan selalu ngecek kondisi umah. Pemerintah desa wis ngupai bantuan ning kang duwe umah. Beli cuma kun bae Pemdes Babakan gen wis ngelayangaken laporan ambruke umah warga ning pemerintah Kabupaten Cirebon. Syatori nambahaken Pemdes arep ninjau kondisi umah-umah warga kang ana ning pirang-pirang blok. Hal kian tujuane kanggo ngedata kategori umah warga kang rawan, lan darurat, lan selanjutnya arep dimancingaken ning program Rutilahu. Andri Kanda, RCTV Cirebon.